Spesial yang lagi jatuh cinta dengan suami orang. Lagune garwane wong liya. Asik. Hah? Wong bagus sing tak tresnani rina wengi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu pepujane ati nadyan sepisan ketemu nanging gedhe nerasa tresnaku rina wengi tansah nunggu ngarep-arep sok kapan balimu sayang. Tresno nanging ati kok gawe lara apa sliramu setego ninggal aku kaya tanpa dosa atiku Surya Laras Bukoh Rekod Ponorogo Maheswara Audio. Ye spesial yang lagi cinta terlarang. Wong bagus sing tak tresnani rina wengi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu pepujane ati nadyan sepisan ketemu nanging gedhe nerasa kangenku rina wengi tansah nunggu ngarep-arep sok kapan tekamu sayang. Ninggal aku kaya tanpa dosa aku wis kepecut tresna Gustiku la nyuwun ngapura Surya Laras Indonesia Bukoh Rekod Ponorogo Rene Mas pasrah Indonesia
tresnani rina wengi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu pepujening ngati nadyan sepisan ketemu nanging gedhe nek rasa tresnaku rina wengi tansah nunggu ngarep-arep sok kapan tekamu tresno nanging ati ku gawe lara hae piye lumayan gak bahaya ta titik ayo les sik to ayo les Indonesia Indonesia nungguin ya ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku karanta-ranta Gustiku lanyuwun ngapura monggo Pak Wito panggah tega to Pak kebangetan urip iki saben dina bojo ngrusak ati wae ngaren saumpama mbok yo eling rikala semana udan katon riwis wanci ratri kairingan tangis sumendal mayang atiku yen anyawang nasibe anakmu tak rewangi nyambut gawe esok mulai bengi saiki ne kowe tega tegal angon jati apa wis panci nasibku yen sliramu ninggal ke awakku kowe kena teka aku nanging aja teka karo anakmu tak rewangi
saiki ne kowe tega tegal angon jati apa wis pancen nasibku yen sliramu ninggalke awakku kowe kena tega aku nanging aja tega karo anakmu Cek satu. Cek gigi rada abot nih Mas sing bene. Meloro dhewe. 6 Mei niki nggene Kang Toimin tumpak pelem. Wonten tanggalipun 20 Mei wonten dalemipun Mas Sabar Sawo. Nggih. Wonten tanggalipun 1 Juli wonten dalemipun Roko Mas Karyono Sadon Sriti. Terus niki aja dibarengi. Nggih,
yen plesekne nek arep bareng karo kanca supados jenengan mengki ning gelar Langen Tayo padha rejane kanca saged ngguyubi nggone Kang Darmin tanggale 17 April Darmin Temon nggih terus kula pun hafal niki karena niki pun wonten nggih cecoloh utawi wis didudoi tanggale nggih laju tanggalipun selawe malam 26 Agustus ingkang badhe dateng tahun 2023 tayuban kaboyong wonten Desa Tempuran manggen wonten dalemipun Roko Mas Yanto kami tuwa dukuh petung Desa Tempuran tanggale selawe ngantos dumugi malam 26 Agustus wontene tanggalipun 17 Agustus wonten dalemipun Roko Mas Triman manggenipun wonten Jeraka Sambit tayuban namun setunggal siang maleme 28 wonten dalemipun Roko Mas Yatno Kawuk manggenipun wonten Dukuh Tambak Wangi desane Tumpak Pelem Kerajaan wontene tanggalipun setunggal September wonten dalemipun Roko Mas Puji manggenipun wonten lingkungan Patuk Dusune Kerajaan Desa Pangkal Kecamatan Saupono Rogo tanggalipun 3 wonten dalemipun Roko Mas Jasmani manggenipun wonten Desa Sukosari Bergoyang utawi Desa Sukosari Kecamatan Kota Trenggalek tanggale 3 ngantos dumugi malam sekawan September laju tanggalipun 6 malam 7 wonten dalemipun Kang Mas Dasar manggenipun wonten lingkungan Poko Dusun Kerajaan Desa Tempuran laju tanggalipun 7 malam 8 wonten dalemipun Mbah Kaseni Tunggak manggenipun ugi wonten Kocor nggih niku nek mboten sisip nek sisip mangke kula ralat tinggal jelas ngoten nggih awit kula nggih namung ngen mbok menawi mengke jodoh nggih sekejap anggenipun lelenggan ngiras pantes sang istreni nenggani wontenipun pagelaran tayub ingkang kagelar wonten ing ri kalenggan menika monggo gendinge tayub Kandas luas wicarane saklugune wong manis wong marti
manis renggo gones satria lesan pura ya mas ya mas. Kepareng kawula nderek tampil ke depan punggung longgar nggih kula suwun mangke gilir gumanti mbok bilih bandhe nderek dono swara sasana wekdal dipun damel mardu mardikaning penggalih wonten mriki nggih sipatipun pripun nggih luwes dados mboten wonten lomba nyanyi sing salah sing bener sedaya kula kinten sifatnya hiburan pados hiburan sareng-sareng ngoten nggih Pak Senun kula tak nyuwun ngungkrum sak pinten tak bawananipun tak nyepak kene engko sing nginceng bingung ora keteruh nyang ndi wanci ratri ya aku manut dibaleni ra apa-apa. Wanci ratri mongke lingan hawan tanjenak nggonku makarti sapa sing ra sine tiastra tapa suwe-suwe awakku sangsaya sungsut tenan aku Nimas angkleng darmo ana crita tingkae ula kalih ula kok yene sing celindisan bareng Kula nakal. ingkang samya cumbu rayu Apa meneh lek ulane Pak Eko wis diliarne. Alah kaya ruruwa. jenenge ula
tampar waning gonjak garwane sang moho wiku anenggih kinaga raja sesilih nyi naga kini ayo langgame kowe nduk Hartati ijil saking Bawasan Kidul ngerayun Nggih, pun pindah ya, Pak. Jenenge nyi naga kini garwane sang resi naga raja mani wani selingkuh lan ula liyane ula tampar kurang ajar naga kini asring diparani angon leno ula beleng nyai terus dililing tumbuh rayu wecah bolu nganti meh jam 3 nyuta nafsu ceriting kalbu rati rungu konengan Sri angkleng termo ulo tampar ngelilit naga kini ulo balik gulu geli wajempare Surya Laras Kukuh Rekod Ponorogo Maheswara Professional Audio Sound System Kabahayatan kini garwane sang resi naga raja mani wani selingkuh lan ula liyane ula tampar kurang ganjel tak ganjel asring diparani angon leno ula beleng nyai terus dililing tumbuh rayu kalbu rati rumu
kini garwane sang reksi nagaraja maning wani sringkong lan ula liyane ula tapar kurang ajar naga kini asring dimarani angon leno ula beleng nyai terus tubuh rayu wecen wolu nganti meh jam 3 nyuta nafsu cerite kalbu rati rumu konangan Sri Angkleng Darmo kula tampar kelilet naga kini ulang balik gulu goli wajepare Monggo Mas Demang Temon tembange katur panjenengan. Lewo. Matur sembah nuwun. Menergengaken suasana. Jatile wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku nggodho ati rinten siang dalu kinor banjiwa raga ngumbar rasa tumete sing kalbu ler nguyahi sekara datan bisa ngluluhke atimu suwe nggonku ngenteni lewong engah titanan tok jampi Jatyo ati sawiji najan abot tak lakoni sabda pandhita ratu mring sliramu Jatyo sisihanku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinawa mati. Nggih. Monggo niki gantos demange pangkal. Mas Pri sing ganteng dhewe. Ratu Tresna. Monggo Mbah Pangkal.
dudu mung lamunan tresno anugrah ilahi tak tenani jebul malah mung natoni jiwa ragaku sing bisa nambani raliyo mung aku dhewe ilang siji datine sewu ngapain mikir diri monggo Pak Sukadi dengkek tambahipun katur panjenengan. Cek satu. Urip wis mulya iki wis wantune kowe didhawuhke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono ora gagewo ayan siram wae teko polo kromo srangenge ulon parane ayan bengi rambulan janenge kaya ngene ranae tresnamu yo anggap sobe srangenge ulon parane ayan bengi rambulan janenge do tembe norene wae dadi dae tresnamu wae abang-abang lamu Yo, cengeng saka kidul Karmani. Plegok. Wasek Surya Laras Indonesia asik payateni sapa bisa haranono iki jenenge apa aduh enak rasane legi gurih minulan klopo abang ijo simpar oko pohong asale ora wurung wong sombong mung senggang plenggong basimpar Indonesia
matur suwun Surya Laras Payatni nggih Kang Karmani. Kendange Mas. Tiwit-tiwit ya Mas. Nggih, mana Bu? Nggih. Yaktine mong kepranan barang kang durung kenyataan. Mbak iya saya suwe saya mundhak yuswa.
bondo aku nesta lan ora bondo donya Eman-eman Mas Karit ya genawet saking Jerakah Sawo Ponorogo Sambit Ponorogo yaktine mong kepranan darah kang durung karuan ya ele saya suwe saya mundak yuswa aja citra wong citra bakal namahi tuna semene lawase ingsun yarika kedanan semana sonimbiangi mularika kutiangan ning ati segara ya anak basisire nongko raina wengi ya mung katon riko ya wis kelanti maning saiki sewang-sewangan kepingin kumpul maning berana dalane eman mendaniyo ya senenging hati ketemu ning dinamburi ngelit ning deriti son simpani tumakan ning pati monggo Pak Jas Sukosari bergoyang yo wasik bersama Suryo Laras mijil saking Suko Kidul Trenggalek Indonesia wasik yo Sukosari bergoyang bersama Suryo Laras. Apa aku kurang gati? Apa aku iki kurang sayang? Katone tresnamu ngambang, katone atimu bimbang.
lawase mung karo kowe Kenes wit carane witeng klapa kelopokan makse modho kelopokan makse modho salukune ramane dhewe salukune wong marti pikir rangarejo maneman eman jarwo Monggo Mbah Sukadi. Kembang rawe Pak Sukadi. Kang Sukadi dengkek iki. kangenan kangen weh ah ane wong sanang tunggal sambale Wetane awitane go jejer saben dinane saya suwe asaya duwe saben jejer ngakal botahe banjur ngomong aku tresno kowe tani wong sanang tunggal saen wetane awitane go jejer ate kaya ngene suwe asaya saben jejer ngakal botahe banjur ngomong aku tresno kowe kabaran nopo atiku digawe lara kabaran aja gawe larane kabar ketobong atiku digawe-gawe bange mawar tresnamu katon-katon buyar Nggo sembrono ora becik kanggone para wanita kambange rawe iku paribadane tinimbang rame alwe badhe tinggal wae wis cukup kumbang rawe wis mari gatos.
rampung kula latih marang sliramu. Nanti sliramu tegane karo aku gawe lara ati. Lara tenan ati iki, lara. Nganti sira kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu larani ati takut wis ra bisa ditambani pripati iki wis ra bisa tak gedheke yen to weruh sliramu jejer dheweke andum tresno ngumbir nafsune asmara lali aku yen nyandeng wanita liya wis milion tresnaku apa dheweke wis milion dadi bojoku apa bojone kok labeli menggawe kelane rasa tresno sliramu ra bisa jaga wis milion tresnaku apa dheweke wis milion dadi bojoku apa bojone boleh balik menggawe kelane rasa tresno sliramu ra bisa jaga tak sesuwun enggal paringo eling marang keluarga tansah nyandeng ayam tentrem pangajab rino lan wengi bolak bali bojo larani ati Surya Laras Masuk. kukuh rekod Ponorogo Maheswara audio Kabahayatan monggo pawon Kurang apa aku iki dadi priya Kurang apa aku iki gone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditambani mripat iki wis ra bisa tak kedhetne yen to weruh sliramu jejer dheweke andum tresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen to karo priya liya wis milih tresno aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelaning rasa tresno sliramu ra bisa njaga wis milih tresno aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone
bola bali mung gawe gelaning rasa tresno sliramu ra bisa njaga tak sasuwa nenggal paringono eling marang keluarga tansah nyanding ayam tantrem pangijab rena lan wengi bola bali mbok aja nglarani ati wis milih tresno aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelaning rasa tresno sliramu bisa njaga tak sasuwa nenggal paringono eling marang keluarga tansah nyanding ayam tantrem pangijab rena lan wengi bola bali mbok aja nglarani ati monggo Mas Yanto saking Sukokidul tembang ninggalkan tresnan sing ndi iki Mas Yanto pundi monggo sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan wengi mugi-mugi Gusti ngijabahi sok kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya duk ing uni taun ana windanana tak enteni ing pucuk ing tresna balong nangka bebasane mung katon sliramu wae aja lali pawelingku ugemana nimas janjimu aku kang setya satuhu tak enteni nganti sabalimu monggo Mas Hendri tambahipun saking panjenengan lilo Mas Hendri matur sembah nuwun Pak Eko sak rombongan tasih serengan seni karawitan Surya Laras ugi kukuh rekod tumpuk saha Ponorogo apa wis ora kelingan sumpah janji mumung karo aku sineksen lintang rembulan jarene tresnamu mung karo aku wis nganti telung ketiga nanging slira mora kirim warta nanging aku ra kuwawa mergo aku wis kebacut tresna ora nyono ora
ngira kowe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci rambok jaga malah mbok blenjane apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu senadyan abot jroning ati nanging aku ora bisa duweni lila atiku wis lila senadyan batin ku keloro-loro nanging aku ora lila merga kowe dirabi wong liya monggo yo ngalah kok tilarani to yo ki sing tilarani iki nggon sing endi Pak Sukadi. Weh, wah. Kok nyensamake sak sola bawane dadi lan pangese topel kok yo
dadi tombo ngantuk asanajan lamu malah saya matuk ora kaya limo iya bang bayi alekku nyawangan di domplong meding-adingo pancen yo satu lagi setengah